Dino iki aku masak gulai iwak wedhus. Hai guys, piye kabare dino iki? Muga-muga apik-apik wae ya. Yuk kancane aku masak gulai iwak wedhus yuk. Mantep ya pakat pokoke. Alhamdulillah ya guys, aku nok kene iku dikeki kelopo karo tanggaku rong glundung. Cilik-cilik tapi suwantene wake pakat. Terus aku yo tak gawe gulai, tapi asline gulai iku yo ora nggo santen yo ora apa-apa, tapi nggo santen yo luwih mantep ngono. Yo tapi engko mek ana sing ndelok kontenku iki aku nganggo santen, yo aja dikomentari sing pedes-pedes yo guys. Nok kene bumbune ana bawang brambang tumbar dong jeruk terus ana jinten ana polo terus kunir ambi miri wis iku tok bumbune. Amarga ora pedes sayurku nok kene aku nyambel kecap yo guys. Nok kene iku mayoritas yo mek koyo gule-gule ngono ku yo disambeli karo sambel kecap gatukane yo guys. Pokoke nok kene ku muantul ora pakat guys. Terus nok kene yo ana iwak asin sing dik bengi saka kondangan icik terus tak goreng koyo ngene. Alhamdulillah guys iki wis muateng kabeh iki saate aku isi perut guys. Wis aku iki wis kelaparan. Wis yo guys, aku tak ngelanjutno iki manganku sing enak temenan guys. Matur nuwun sing wis do nonton konten-kontenku, muga-muga berkah barokah. Sampai ketemu karo konten-kontenku sing selanjutnya.